Ngono lho. Aku krungu kowe celuk-celuk wong lanang nanging kowe pas turu. Ora pas turu kuwi lho, Le. Ora pas turu kok, Le. Lho pas apa iku? Iku ora turu. Nek gak sembrono lho ya kok. Ah, tenan kok. Iya apa ora? Hah? Lho, amang sing jelas ngono lho ya. Karo ponakane ora usah dibeda. Ya ora beda, aku kok beda iki lha apa? Wes rasa ndotan. Hei. Wes sore. Ayo. Sing dirembuk apa gayenge ngene iki? Yo gaya ki lho Liyon iku lho, Pak. Liyon dene Liyon. Nah, aku turu jebule diincem kok, Pak. Rene. Ana kok. Kowe iki aja kurang ajar. Lah kepiye? Anakku isih prawan. Nek turu ora usah kok kancani. Rumangsamu bapake ra iso ngancani lho piye? Lho, sampean iki kepiye to, Pak ne? Lah karo anake dhewe kok doyan iki aku mbok anggap apa? Aku iki lho mbok anggap apa ngono, Pak ne? Aja salah tampa. Lah kok piye? Ngancani anak kuwi ora teges kok arep seneng ngeloni anak kuwi ora. Terus Neng nek semongso-mongso ana anak kuwi sing awake panas, wetenge lara, aku ora iso ndang cepak-cepak tombo. Lho. Nek turu ngidur terus ya kok. Ya. Sik. Pak, Iki jalan apa to, Lho? aku jalan rapi, Pak. Lho, apa, Pak? Iya. Jaluk ya jaluk ning sing lumrah. Lah iki ya lumrah jaluk. Lho, jalan rapi yo iku lumrah to, Pak. Aku wis Iya. kaya rapi lho, Pak. Jeneng ana tetembungan anak polah wong tuwa sing kepradak, anak njejaluk wong tuwa yen duwe kudu menehi. Nah. Ya, nek njalukmu kowe kepengin omah-omah, njur bocah lanang sing kok seneng iki sapa? Dadi keseneng lek Liyon dhewe ta? Aku ora seneng nek Liyon. Iya. Sapa, Dok? Ojo ngono lho, Pak. Dok, calon bojoku iku wonge dhuwur lho, Pak. Bareng Bocah iki ganteng. Heeh. Lho, ora ngono kuwi, Pak. Lho, dik bengi wis turu ora kok, Pak. Aja sebrana lho ya. Kowe iki urung tak resmekne kok malah wis wani nglebokne bocah lanang mbok jak turu bareng. Nek nganti ana tetembungan LKMD no terus piye? Apa iku, Pak? Lamaran keri meteng dhisik. Ancen kudu ngono jemput bola kok, jemput bola. Ngono. Dadi cara wong tuku dienggo sik nek cocok lagi dibayar. Lah, kan ya ngono. Tunggale dulurku lanang. Dolo biyen iku ya ngono iku. Ngono. Walah iki. Dolo iku ya ngono. Kelon isik meteng lagi kandha wong tuane. Kelakuane dolo. Lah iya. Wonge saiki karo sampean dhisik yo ngono, Pak ne. Iki lho. Sapa? Iki mbiyen tak keloni dhisik meteng aku lagi nembung bapak. Lah iki ngono. Iku marai. Iya. Kowe malah turu bareng karo bocah lanang kuwi. Oh, Pak, aku wis diambungi yo wis digemeki, Pak. Mati aku yo. Mati aku. Iya lah, anakku iki dadi apa? Lah akeh diambungi ae kok. Iki aja ngisi-ngisi ku wong kandha kowe iki anake bapak lho, Nduk. Ginahe piye ginahe? Dadal. Lah iya setak aja nok lidur iku mau apa? Kowe iku cak ngomongi ngipine dhisik to, Nduk. Iya ya turu sik lagi ngimpi kok iya. Seneng sapa? Kowe. Sapa? Jenenge sapa? Den Mas Ronggojoyo. Kamu suaranya lagi sepisan iki. Jur bocah ngendi? Ora usah. Umpama rabekno karo Ronggojaya, apik golek pati. Lho sebabe. Lho, apa masa ora krungu to, Dik? Ora krungu. Yen Den Mas Ronggojaya kuwi anake Bupati Cakrajaya. Nah, apik golek mati. Putrane Bupati Tunjungpura. Apik golek mati. Mbok ngene to, Dik. Kowe iki bisa mulat sarirohan rasa wani ngrumangsanono kowe iki sapa? Kowe iki anake iki teposana wong melarat temporat gendong jagat kuat mangan nek entuk berkat. Lho kok sing mbok gayuh wae anake priyayi luhur. Pak, aku wis kadung seneng. Lah, seneng lah kamu. Ayo, Pak.
aku gelem budidaya goleke ning nek Den Mas Ranggajaya nganti jagat dikukut aku moh golekno. Sampe berarti Yo nek ditampa nek ora. Sampe mau golekno, Pak? Moh, Nek sampean mau golekno aku goleki dhewe. Lho marah-marahan yo. Ning dalan. Wong tuwa ora gelem mikir. Malah bingung lunga dhewe iki piye. Iki lah yo kodae. Apa? Ngene iku yo diwai wong tuwa kok ora ngene. Tututono bocah seneng ki nek dipenggak ya kaya iku nekat. Lah iya, lho saiki ngene, aku titip titipmu ya. Ya. Hei. Ini titip. Sing kanggo titip merantau demek. Aku Oh, titip. kayak melon. Tak goleki. Minten. Goleki. Hati-hati, Pak. Wes ya mbokne ya. Iya, iya, Pak. Sayang. Ayo. Ayo. Kebo Gumaran. Sapi kumaran kowe iki kebanan. Sapi Gumarang lan kowe kebacan. Cetha yen to kowe dadi kepala kupir kaya karo Bajang Ratu. Sopo saka kuwi kudu tak singkirake. Arep kok singkirake. Iso waton kai mangkene. Oh wis. Iki yang bagus sing tak goleki. Pak tolong, Kowe kok malah cedak wangke iso-iso malah kengko kembet perkara. Wes ayo do lumah. Aku ki wedi nek kena perkara iki wong mati. Piye? Iki terus tak goleki Pak iki calon bojoku ya iki, Pak. Pak iki kok mati, Pak. Pilih Pak Iki cantik. Iki sapa iki? Pak sing tak goleki Den Mas Ranggajaya ya iki, Pak. Dadi iki sing aran Ranggajaya. Lah kowe kok bisa ngerti nek iki Ranggajaya? Lho iki sing pas aku iki ya wong iki, Pak. Sing kalau Dadi aku ya wong iki. jroning Pak. pangimpenmu ya cek bocah iki. Oh, apa? Harus mati, Nduk. Lho, iki mati, Pak. Lah coba tak tilikane. Nek kene rada ora patek obanter nek iki. Lho. Kedute kok gede nek sing kene, Nduk. Aja sembrono lho, Pak. Ya, Nduk, iki durung mati. Iki mung semaput. Iya, Pak. Kok menawa kanthi lantaran cemeti sodolangan yen to bocah sing aran Ranggajaya iki durung winanci pepestene urip kudu mati tak suwunke marang pangasane Gusti muga-muga wae bisa waloya kuing jati temah mulya. Tak tambanane, Nduk. Oh, Pak, iya, Pak. Setan iki setan. Setan iki kuwe malah nyedak-nyedak. Semane ngarani anakku nek setan, bukan ayune kaya ngene diarani setan. Kok setan? Niki anak sampean. Iki anakku. Mboten percaya. Takono wong desa kene. Minteng iki anakku ya, Le. Lah sampean iki wong lanang kok duwe anak. Iya bener, Lek. Aku sing setor material, bojoku sing nampani, terus dadine iki. Angger malam Senin, malam Kemis aku ngeloni mboke dadine iki.
layak lah malam. Wis jatahku seminggu lho pindho. Lah malam Senin mbok nggo dadine ya ngono kuwi. Dadine kepiye lho bocah ayune kaya Bocah ayune ngene ya. Nuwun sewu. Sampeyan iku sinten? Aku Ki Teposana. Ki Teposana dipun wanoaken. Kula Raden Ranggajaya. Wis ngerti. Lho saestu. Aku diceritani anakku kok kowe iki ya kurang ajar. Sampeyan iki Kurang ajar pripun? Tuh rumahku ora kandha karo wong tuane ngeloni anakku. Lho. Entekan wong wadon piye kok aku nganti ngeloni Nyatane anakku ora dol kaya ngono. sampeyan iku. Boten. Kula boten ngeloni. Ngeloni Boten. pipine mbok dumuk ngene. Lho, Bokongku didemek ngene ya. Kok kowe mbok dumuk ngene. Ayo. kurang rumangsa cedhak karo putramu, karo anakmu kuwi lho. Anakku ngimpi. Siap Bang Bayu. Ngono kuwi didudoke ngipine. Lah nek ngimpi sik tak dudono lek turu kapan? Iya. Kula matur nuwun kalih sampean. Sampeyan wis tetulung kalih kula menawi mboten wonten sampean kula sampun keping pati. Nggih, but-bute kula niku nuruti kalih anak kula, kepengin ketemu kalih sampeyan Den Mas. Ngeten nggih, Pak. Ngantos kula kantoko wonten papan menika estunipun pikajengan kula kepengin boyok ananipun Gapura Bajang Ratu ingkang mapan wonten Cirebon badhe kula boyong wonten Pantingerang. Lajeng kangge menapa? Menika kangge sras-sran calon garwa kula. Wis arep di bojo kok, Nduk. Lagi arep kok, Pak. Liyane ya. Nah, lagi arep kok, Pak. Ana Joko mengis-mengis. Sapa? Kegiman. Nah. Nanging cabar anggen kula boyong Gapura Bajang Ratu awet wonten pepalangipun sapi Gumarang lan kebon abrang. Ngantos kula tanding kula kawon lajeng kula kantoko. Den Mas, mila mboten lepat menapa yang dados ngendikanipun Den Mas Ranggajaya. Pancen Gapura Bajang Ratu menika gapura ingkang gawat kaliwat-liwat tinunggon bangsane Kajiman. Rumiyin menika rak gapura saking Majapahit kaboyong wonten Cirebon. Dene panjenengan kepengin boyong Gapura Bajang Ratu. Menawi mung menungso lawaran kemawon kula kinten boten saged. Jalaran ingkang ngertos pengapesane kebo anabrang lan sapi Gumarang menika namung kula jalaran kula ingkang kapatah resik-resik wonten ing sakiwa tengene Gapura Bajang Ratu. Lajeng marginipun menapa kula saged ngawonaken sapi Gumarang lan kebon. Sampeyan ya kudu duwe sanjata sing aran Cemeti Sadalanang. Cemeti Sadalanang. Nggih, Lajeng sinten ingkang kagungan Cemeti Sadalanang? sing gadah kula. Sampean. Nggih. Niki wujudipun. Niki wujude. Aja ning kono, Anduk. Wah, mateni wong kowe iki. Kula ngampin. Lho. Mengke yen wis wonten kerampungan Cemeti Sadalanang kula wangsulaken sampean. Badhe kula apelaken ning kula nggih gadah panyuwun kalih sampeyan, Den. Lajeng napa? Redene anak kula mintreng niki kedanan kalih Den Mas Ranggajaya. Menawi Den Mas Ranggajaya menika kersa nampi minangka simahipun Cemeti Sadalanang badhe kula ampelaken dumateng Den Mas Ranggajaya. Kula kedah nepek bojo mintreng. Nggih, Boten. boten tumbon. Nek ora usah apa-apa nduk golek liyane. Mangke riyen Sembrono. kula liru. Duit sandangan kula saged. Ora ketang kula niki wong mlarat, nek kula niki mboten edan bondo donya. Syaraté mung siji niku. Syaraté mung siji, sampeyan kudu ngepek bojo anak kula mintreng. Kula sagah janji lho nggih. Nggih. Janji niki minangka utang. Gawe anak iki, Den Mas. Siapa bayi gawe anak nganggur? Aku gekno putu kok selawe aja ya. Kurang akeh, Pak. Dompet kene mbok timbal dalan are. Kula janji awaten sampeyan iku pun ngampili Cemeti Sadalanang kula sagah ngepek bojo kalih. Estu lho nggih, Den. Monggo mangtampi Cemeti Sadalanang ning ngampun lali kalih janjine rampung saged boyong Gapura Bajang Ratu sampeyan kudu kepek bojo anak kula mintreng. Kula janji kalih sampeyan menawi kula saged boyong Gapura Bajang Ratu mintreng badhe kula pek bojo. Saderenge lunga rambung biyen. Calon bojo ya, Pak. Calon bojo ya kudu diambung. Kudu disayang niki. Sayang ah. Wong alah. Apa ya Kaget tadi, Mas. merem. Wis merem iki. Wes marem. Apa leh?
Ya engko ngono ya. Apa, Pak? Sampun kula nyuwun pamit. Aku diparah. Yo. Ayo padha ndedonga muga wae Den Mas Ranggojono bisa mulih gapura Bajang Ratu. Rampung kuwi kowe kan dadi bojone Ranggojono. Wis aja. Serep nyawamu. Wani sembayang papan kene meneh sing kok nggo bondo wae kowe. Mergo aku wani karo kowe saklorone. Aku dicemeti Sobila. Aku jaluk urip. Kowe jaluk urip. Jaluk urip Ranggajaya. Aduh. Tak wujuti apa sing dadi penjalukmu nanging aku jaluk boyongan gapura Bajang Ratu. Wit Sotirbon tumuju oleh Pantingran. Oh, aku sagah nanging umpama aku kalwen aku njaluk mangan kecok mentah. Aku njaluk getih kanggo ngombe. Sing dadi penjalukmu bakal tak wujudi gelas boyong gapura Bajang Ratu. Ayo, suwengi kudu tekoni Pantingran. Ayo. Sapi kebarang kebon abrak. Mekane Pak. Mergo kegrana rasane ngati ping boyong gapura Bajang Ratu. Nganti kesak lorone tak piloro tumekan Pak. Peluk. Ganjel lawang gapura Bajang Ratu. Tumiba ning sisih kulon kae. Kanggo pangeling-eling anak putu besok. Papan kono katelaon jelawang. Mati. Sing siji kae mripate mondol, sing siji ilate melet. Kanggo pangeling-eling papan kene katelaon rendole. Bajang Ratu tumuju ning Pantingran. Tandha bukti yen aku tresna karo Bibi Pujiwat. Ganjel lawang pinangka tresnaku marang Bibi Pujiwat bakal sowan ana ing Pantingran nanging sadurunge aku sowan ning ngarsane Bibi Pujiwat ngiras pantes gembul pujana miwaha Andrawina. Pagelaran